Gong Bagong, awake dhewe nalikane dodol iki mau laris banget ya, Gong. Nek ngene carane awake dhewe ndang sugih ya, Gong. Pak Gundul, kepiye, Gong? Kepiye, Gong? Tapi aku ngene lho, Pak Gundul. Kan legene wis entek ya. Tapi nan aku merasa bersalah lho, Pak Gundul. Kenapa bersalah, Gong? Semuanya sudah terjadi. Semuanya sudah jadi duit, Gong. Senajan mau oplosan, legane awake dhewe iki ora legen asli, legen sing tak campur banyu tak godhog, terus tak emboi gula, terus piye rasane pokoke ya legen ngono, Gong. Supayane piye? Supayane bentuk duit akeh ngono, Gong. Kan pembeline padha ora ngerti ngono, Gong. Iki ngono, batine awake dhewe lek dodolan iki weh. Nek ngene carane, Gong, ndang sugih. Aku bersalah, Ndul. Alah aja ngono, Gong. Kok aku tak mlaku rono, tak tutno. Pokoke tak tutno, Gong. Lah. Wah. Kok ana Bagong karo Pak Gundul iki apa denondi? Kanjeng Rama. Kepiye, Gong? Iki aku krungu kabar lho, Gong. Nggih, Kanjeng Rama. Iki ngono jaremu awakmu iki lagi dodolan, Gong. Leres, Kanjeng Rama. Tapi nan aku ya piye ya, Kanjeng Rama? Kan aku lagi belajar berdagang. Iki ngono diware Pak Gundul iki kok, Kanjeng Rama. Iya Ki Semar. Bagong tak ulang-ulang dadi dodolan. Iki ngalor ngidul ya tak tutke. Lah piye meneh, ngono ora diwarai ora kodak-kodak. Engko nek ora tawari aku Ki Semar. Bagong iki ora iso-iso berjualan ngono. Awake dhewe iki sepenting untuk hati-hati ndang sugih ya, Gong. Tapi nan aku merasa bersalah lho, Pak Gundul. Alah kok ngono, Gong. Sik ta. Bagong Pak Gundul. Nggih, Kanjeng Rama dalem. Lha mangi awakmu iki dodolan apa, Bang? Ngene lho Kanjeng Rama, ngeten lho. Aku kalih Pak Gundul iki dodolan legen, Kanjeng Rama. Wah, ya bener. Rama wis krungu ono kabar. Yen Bagong lan Pak Gundul iki lagi driden legen tekan dindi. Ndelalah bener. Atine Rama iki rada dungah, Bagong kok gelem genaon dodolan. Tapi nek iki apa tenan? Maksudnya kepiye, Kanjeng Lurah Semar? Kok tenan iki tenan bab piye ngono lho. Iki ya dodolan tenan ngono. Legane lho wis entek ya, Gong. Ndak duwe aku ya, Gong. Iya, nek duwe ngono ya entuk aku. Tapi nan aku aja ngono, Gong kok. Sik ta, Gong. Nggih, Kanjeng Rama. Aku wis ngerti lho, Gong. Apa sing ana ing atimu iku? Mergo aku ya wis ngicipi dodolanmu, Gong. Biar Ki Lurah Semar wis ngicipi, Gong. Maksudnya kepripun, Kanjeng Rama? Iki ngono Rama ngadakno investigasi. Ya kepiye? Mergo Rama Kanjeng Rama iki krungu kabar pate selentang-selenting ana kabar. Yen legen iki legen oplosan, Gong. Sepurane Kanjeng Rama, pancen tenan iki gara-gara Pak Gundul kok sing marai Gundul iki. Iku kok ngono lah, Gong. Iki kan kita berdua. Idene kan aku. Tapi nan kowe sing dodol be aku. Ya sing salah sapa, Kanjeng Lurah Semar? Ya padha salahe. Ngene Bagong lan Pak Gundul. Siap aku ndredeg kabeh, Gong. Dadi nang konangan iki legane awake dhewe iki oplosan. Dadine gak asli murni legen tenan. Tapi nan aku kok piye ya? Kok iso ngerti Kanjeng Lurah Semar? Ngene Pak Gundul lan Bagong. Nggih, Kanjeng Rama, kepripun? Wis tasih. Yen awakmu kepengin dodolan, ya kudune ya ngene, Gong, kan Pak Gundul. Nggih, kepripun Kanjeng Lurah Semar? Kula salah ngapuntene. Aja nganti awakmu iki ngrugekno konsumen, utawane kepercayaan iku mahal harganya, Gong. Maksudnya kepiye kok teko kepercayaan barang? Wong iki aku dodol, ana wong tuku ya tak doli.
Aku kancaku ya legi enak, seger ngono. Lah aku dodol, kan tak doli, ya ngono Gong. Sandul, maksudnya Kanjeng Rama ngene lho, Ndul. Awake dhewe kan dodolan. Lah dodolan iki kan dioplos. Legen, banyu, mbok campur, mbok godhog, mbok gula. Lah mbok dol regane rega regen. Dadine regane rega legen. Banyu-banyu ya dadi legen. Iya, tapi kan yo ngono ki Lurah Semar. Bagongan Pak Gundul. Siap pripun Kanjeng Lurah Semar? Kabar iki wis mirang-mirangno Kanjeng Rama, Gong. Yen awakmu kepengin dodolan kudune menjaga kualitase, Gong. Lan aja nganti menghilangkan kepercayaan konsumen, Gong. Siap Kanjeng Rama. Iki gara-gara Pak ngene iki Kanjeng Rama. Kok aku terus? Aku kan ide tok. Sing melaksanakan kan berdua lah, Gong. Ya berdua ngono lho, Gong. Bagong, dalem Kanjeng Rama ngene. Wong dodolan iku kudune sing jujur. Aja nganti gawe gelaning pembeli. Aja nganti gawe gelone konsumen sing beli awakmu dodolanmu iku dituku. Lah, yen nganti konsumen iku padha ngerti yen dodolanmu iku legen oplosan, banyu-banyu mbok oplos dadi legen, terus mbok del regane rega legen. Iki nek ngerti rak padha kecewa. Lah, iki ngono padha karo kowe iku ya. Dagang sing ora bener ngono, Gong. Sebenarnya ngene lho Kanjeng Rama. Kula nggih merasa bersalah. Tapi kan Pak Gundul iku lho ngeyel kok Kanjeng Rama. Jarene Pak Gundul ben cepet kaya Kanjeng Rama. Tapi iya jarene ben cepet banyak duit. Ya ngono Kanjeng Rama. Bagong, lan Pak Gundul. Nggih, kula siap. Wong urip iku ya ngene ya. Sing ati-ati setiti lan aja nganti ngrugekne wong liya. Ngrugekne wong liya iku ya termasuk tuku barang-barangmu, tapi kowe adolmu adol sing ora bener. Iku ya padha karo ngrugekne wong liya, ngono, Gong. Nggih, kula siap Kanjeng Rama. Lah kula sapa iku? Yen awakmu iki kepengin dodolan ya kudune njaga apa sing dodol. Ya kualitasé dijaga. Yen kandamu dodol iku legen, ya kudune legen tenan, ora legen oplosan. Nek legen oplosan ya tulis ana, legen oplosan campur banyu. Ngono, Gong. Lan Pak Gundul. Masak dodolan ngono Kanjeng Semar. Ora payu ya, Gong. Iya, nang ngono gak payu no. Masak legen campur banyu didol. Lah terus sing tuku sapa Kanjeng Rama? Lah iya, mulai iku yen oplosan iku mestine kanggone Rama iku ora iso diselaki. Rama ngicipi wae wis ngerti yen iki legane legen oplosan. Lah nek dodolmu koyo ngene iki, mesake sing wong dodol legen tenan. Sing bener-bener dodol legen engko kena dampakmu. Mergo kowe iku dodol sing oplosan, dadi wong kabeh dodol legen didarani oplosan, ngono, Gong. Ngono ya Kanjeng Rama. Iya, aku lagi dunong nek dodolan awake dhewe berpengaruh ya, Gong. Karo dodolane sing legen asli ya, Gong. Ya tentunya berpengaruh Pak Gundul. Ngene. Saurunge kedawa-kedawa dodolanmu ya sing apik dimareni ngoplosmu. Tapi kan ngene Ki Semar. Lah kok ora entuk dhuwit sithik ya, Gong. Lah barange mah sithik. Masih sithik, lah nek ora dioplos malah sithik. Lah engko nek ora dadi kaya-kaya so apan ngono ya, Gong. Aja kaya-kaya terus ya, Gundul. Iki ngono didungono dhisik. Ngene Bagong lan Pak Gundul. Kepiye Ki Semar? Wong urip iku bakal mati. Lha kok teko kono meden-medeni aku wae. Ya wong urip iku ya mati barang, semben ya, Gong. Lah masa kok iku nandura sing apik. Iya siap. Aku teko ngono barang aku nalah wedi, Gong. Aja ngono, Ndul. Ngene ibarate. Saiki subuh, awake dhewe ngenteni luhur. Ngeban luhur awake dhewe ngenteni ngasar.
Ya wis ngono iku, wong urip iku yen agama ning Islam. Ya wong uripku bakal mati. Lah nek donyane mbok oyak nganti sing ngono, nganti tumindak sing ora bener, besok bakal rugi. Iya, aku ya sepurane iki Semar. Aku iki ngono ya dodolan legan ya Mbak. Anyaran ya Gong. Ngopos ya lho lah lagian. Lah kok wis konangan iki terus kepiye ngono? Lalu konangan saiki tinimbang somben. Ngono ya. Kalau saiki ya, konangan kok aluk iki piye? Ngene Pak Gundul, lebih baik sekarang ya Kanjeng Rama. Dadine awake dhewe iso memperbaiki diri ya Kanjeng Rama. Iya. Rama ya bunga. Yen awakmu dedeleken iki ya bunga. Yen Bagong iki karo Pak Gundul sinau berdagang. Tapi kudune dagang sing bener. Ora biduk-biduki ngono. Tulisamu legen asli Pak Gundul lan Bagong. Jebulane tak investigasi jebulane campur banyu campur mbuh ngono Gong. Siap. Aku kapok ya Gong. Mari teko mati bareng kok. Aku wedi mulai dibodo malaikat piye. Ngene lho Ndul. Iki ngono untunge lho Ndul. Jane dalam batinku pengenane aku wis berpikir, masa ngene Ndul. Jarimu pokoke beres Gong ngono kok. Iki aja ngono Gong. Salahmu ya kowe melu kok. Ora mengilingkan aku ya Kanjeng Semar. Iya ngene. Ngene Bagongan Pak Gundul. Kepiye? Yang salah suwijine iku ku pengen duweni niatan sing ora bener. Lah, sijine kudu ngiling-ilingake. Ben tumindak sing ora bener iku ora kedadian. Ngono Gong, Pak Gundul. Siap. Ya wis, kula mboten baleni meneh ngoplos-ngoplos ngono. Nek sepurane ya ki. Iya. Iki ngono sadurung kedawan-dawan. Ya kudune diperbaiki kualitas legenmu. Siap. Mergo ngene. Kepercayaan konsumen itu mahal harganya. Jika orang sudah kepercayaannya sudah luntur, maka ya jualanmu ora payu Gong Pak Gundul. Ngono ya? Ya ngono. Siap. Aja ndelik ngono Ndul. Aku wedi Gong. Mari tukang ngono bareng kok. Ya wis ayo Gong. Yang ngono sing wis dioplos kae dadi disingkir-singkirke ganti sing baru pokoke sing asli tenan. Hehehe.